kok ketingali dangu rembukan kali Superman gumun nah. Superhero kok cawet ning jaba ayo sandhane ngono kae kok ora dia rada disambut dengan penuh kemeriahan wis tak sambut dengan penuh ning kira wancine goro-goro ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang masa Gatotkaca sapa gubuk asmara ya ora apa-apa kok ya wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora aji brojo mesti wah jan bocah iki lho sira kok dikeplak anja jalan aji brojo ini dungkol malah reng sabar reng ora ameng jajal aji brojo ini ngeplak kakang nih lho romansane noron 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 toko noron noron berapa nembang sih reng ayah Sarewan sini malam minggu malam yang panjang malam yang asik buat pacaran pacar baru pacar kenalan nah matur sembah nuwun sesok para adik-adik ya libur para bapak-bapak para ibu-ibu mboten makaryo mergi dintenipun dinten minggu wah ini mesti penyelane Pak Mas Sopian ini ancang-ancang dino ya suwe tenan mergo malam minggu ini arang-arang iso jongko malam minggu ana sing wis ditirik-tirik soan rawuh wonten sudengipun Petruk kula menawi saged tanggal menika ayo wek menawi malam minggu menawi nek mboten pesen 17 taun sak durunge niku mboten guyonipun nggih mawon matur suwun tanpa pindhan gelar budaya wonten ing dusun Tajen dalu menika ingin dipun pandhikani menipun Bapak Sopian Setio Darmawan Setia Darmawan ingkang lenggah wonten ing inggih menika DPRD Provinsi Yogyakarta Daerah Istimewa Yogyakarta matur sembah nuwun Mas Sopian anggih sampun kepareng tresna dhateng budaya kanthi ngawontenaken gelar budaya arang-arang minangka dados wakiling rakyat tumuli emut dhateng kabudayan menika pilih piyantunipun mula panjenengan kula acungi jempol kali tasih keparang nguri-uri dhateng kabudayan kula lan panjenengan ingkang wujud wayang kulit kados mekaten menika leres ngendianipun Ibu Bupati bilih wayang menika mujudaken satunggiling tontonan tuntunan tatanan lan tantangan mula wonten jasa beting wayang kulit menika mboten kok kudu ngenteni dalange mejang mboten. Ning wonten mriki sampun dipun babar antawisipun ala lan becik bener lan luput. Menika sami nyuraos piyambak-piyambak. Ora kudu ngenteni dalange tanpa wejangan mboten. Wiwit kayon dipun buka lajeng ngantos dumugi paripurnanipun menika sampun nedahaken satunggiling pelajaran hidup yang luar biasa bahwa sesungguhnya jahat itu tidak akan bisa mengenai yaitu orang yang berbuat baik dan selalu berbuat bijaksana. Kok rumah saku aku anggere omong tok salah ketok. Anggere omong
Kowe mayang ini gecek sirah ini. Anak buta loro. Ini gila ngarang ukoro isa. Wis tenanan. Matur suwun, matur suwun. Matur apa-apa lah. Nek ora ana dolop-dolop niku ya rasane kaya ora gayeng, eh. Ning kadang kala sok kebablasen ning dolop iki. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Kanca-kanca warga laras kumlit kula wau dalu sowan wonten ing Klaten sakmenika bablas wonten Ngayogyakarta. Sesuk dilalah terusan ning omahe dewi-dewi. Tegesipun libur hari Minggu libur. Boten wonten layangan. Hari Senin dilalah yo libur. Libur. Binjang Senin menika kanca-kanca warga laras kasuwun rawuh wonten ing dalem yudha negaran. Supados sak mangke anekseni penyelesaian konflik bilateral yang mapan di tubuh PWKS. Menika kedadipun rampung nganti tuntas. Ingkang PWKS saking Semarang mlayu mboten saged rawuh monggo katurane treming lumantar dalang Sena ingkang Jawa Timur ingkang Jabodetabek ingkang pundi kemawon cabang menika mboten mawangkarwi PWKS cabang ingkang Sleman inggih petah dados PWKS Sleman namung kula badhe mbenahi ingkang wonten ing pusat nyatanipun dumugi sak mangke menika tasih kisruh mboten kanten-kantenan mula kedadipun lurusaken lan kedadipun damel sae supados samangkinipun paguyuban penggemar wayang menika tetep rejo ngrembaka lan tresna dhateng kagunan inggih menika ing pinujut wayang kulit ning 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 nong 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 mbak sing kepenak supaya ngundang Kang Garing karo Bagong men jelas aku iso omong-omongan mergo nuwun sewu gelar budaya menika ya wigati kados ngendhanipun Ibu Bupati Olowau bocah-bocah sing ora ngerti didampingi karo bapak ibune supaya iso ngedongke. Oh kae tembunge apa, Pak? Kae jane karepe ngene. Ratu kae ratu jahat le, ratu angkara murka. Sing kae tumindake ala, lah sing iki tumindake apik. Supados lare-lare menika dong mergi mboten ngemungaken mirsani wayang tok, nonton film nek bocah-bocah ora didampingi karo piyai sepuh utawi wong tuane menika ugi mboten sae kedadosanipun. Langkung-langkung film-film action kaya to berantem jotos-jososan tembak-tembakan menika nuwun sewu nek mboten dipun dampingi menika ya mboten sae menika saged mempengaruhi psikis seorang anak edan Petro saya Petro Wimbo ya anggere muni ngene iki omongane kaya wong pinter kae saurarane ya kaya panjenengane Mas Sofyan magister nek kula menika magister magic lho nantine ya tukang sulap ngono. Neng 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 nang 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 mbang sing kepenak apa ya sing kira-kira ki ah iki wae sing cekak-cekak ora usah dadak sing dawa-dawa risi-ri santel la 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 batu sale le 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 batu e bodang ngene mingsak kaya ngene wae kaya mingsak grembyangan wae wis suwe banget Petro ora ngrungokke risi-risan dela ayo ya diris ya angel tenan risi-risan dela lo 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 madu salelelele manuke padha ngunine ku engku anunine ku engku an buta-buta galak solae lunjang-lunjang meripate lera kulite ambek kerang meripate lera
bokonge si menggerok yomen orang yomen tumrap aku kok podo bae ana lho ngono ki sing krasa terus we nggon kowe enane ngundang Kang Gareng karo Bagong ndak salah ora ana kancane monggo kula nyuwun swantene Mbak Ganeswara. Wah Mbak Ganes iya mong un mong mripate ambengker anu plerak-plerok ya monggo mong mripate bareng Bagong reng tak cocok lawange ora metu terus tak bengoki gong menyang ora ngono kuwi ora ana suarane ming saka njero omah Bagong iki kirek to mbok bocah kae kok angel kandhan-kandhane mbok coba celuken Kang rene le netepi kewajiban gara-gara ayo Petruk wis rene aku ya wis nang kene rene yo kocam kacang itu sego keimit kecap campuri merica Raden Gatut Kaca siklo arep medal sangking pampan pandelian katinon sangking mandrawa tindai Raden Gatut Kaca apa ini namanya? Apa kaya omong apa? Sasmitane apa kae? Ceng dorong ceng ceng cungda. Minggir. Ya. Jagan timu batu orang ini kau itu sandangan suka ngendi kong kau jadi macak corong doro garut koco untir iya ngosike untir ya untir ngosike aku tak takon niatmu piye kau gak paham gak paham piye orang masuk pikirannya orang masuk piye ini kan lakonnya Gatul Kaca Winisudi. Nah. Winisudo. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatul Kaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang uang terus. Kowe. Kanggo mahargya Ndara Gatul Kaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatul Kaca. Yo sak karepmu ning nek kowe ngkung nganti konangan Ndara Gatutkaca iso digeplak sirammu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur mengko terus nganggo sarang iso gak. Waduh. Kok
Jawa Timur. Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nang gelem gara-gara bubar. Loh. Lah kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kok ya. Rupane lho, wong kuluke we sesak kok, sesak ndasmu. Jareng, nesu tenan kuwi ora. Kuluk apa sih? Ukuran piro? Tidak enam. Wih, sirah kok gentong? Gentong pada kepadasan. Iya, iya. Bisa ora apa-apa ama. Gelem ora gelem mau ngene iki? Iya, iya wis sakarepmu. Ana disenani bubar aku. Ya ora, ora. Jangan dibubar dulu. Iya, iya. Ya wis sakarepmu. Alah, alah. Alah, alah apa? Gatut kanca kok alah-alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Mukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Iya, iya. Iki awak dhewe sowan ning pringgondane ora. Tajen kene. Tajen. Tajen opo pringgondane? Ya wis ora apa-apa wae. Aja nolong garing dalem ndara. Brito dalam Ndara ngerti iki sapa Ndara Gatotkaca dengkel yamah mau garing kula untir aja aja ming sithik e duntir ngeteh entek ora ya wis ora ning linggung isor linggung isor ra iso Gatotkaca linggung isor wong iki nganggo kreatif sesuk kowe golek sandangan Kresna Petro golek sandangan Werkudara ape lho gara-gara digawe kaya ngene iki ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti mambu. Iya. Iya. Sing kreatif. Iya, iya, iya. Tak kone gambar karang yale gambar ya. Sibuk dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuling Kasarjana. Apa ngono dadi Kresna? Ah iya, iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Barmi mung nyemet ndasmu iki piye? Ora sah nesu rek. Bagong nek ngono kuwi ora isno dibidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Ning sablon aku, salon. Heeh, ning salon aku. Ning salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombong ngatiku mergo tenan aku iki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning pringgondane iki saking bungahe ngatiku. Sirah kok dicekel ora? Are tak untir, untir dengkulmu melacak ora. Kok sirah kok are diuntir? Mencangkeme ning dhuwur. Ya ora ono kok lho. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to wangun nang metenteng. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampuh, aman ampuh. Embung guna apa kowe iso buru-buru. Ayo seneng ah. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya, iya. Rasa kuwatir. Aku manyan aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya, iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok mamer. Lah ora esoke ngono. Aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi. Heeh. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok gambar, sak gambar tok rego pira? 20.000. Lho. Gambar kira kosong main diri kos lawe bu, anggap eh, kon pira, atau kono suge aku melarat. Cak kau letung menora, Petro ngopo. Ini kantor yang kantor kan. Rasa suluk barang, percuma udah dan ngomongnya rado dia, rado disambut dengan penuh kemeriahan. Gus tak sambut dengan penuh kemeriahan, kira wanjine goro-goro. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara?
Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok gak kanca-kanca ora. Aji brojo mesti. Wah, jan bocah iki lho. Cangkire. Sirah kok dikeplak. Anjajal aji blablat sampeyan dungkol malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal aji brojo ngeplak kakange lho. Romansane. Noron-noron. Noron toko. Noron-noron. Berapa? Membangsi reng ayah. Kembojo nyedak ini toh gong. Piaye karo kene. Kewan kita. Nek nyandang karo karo kok piaye karo kere, piaye karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane traing Wito Radio karo traing Wito Goni. Ya iya. Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsake. Waduh. Piarsake, pinarsake. Heeh. Tak nyuwun pambyantune Ibu Waranggono ya, Truk. Lah ya nyuwun pambyantune sapa nek ora Ibu Waranggono. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wo, jalan tol. Menengok sik to. Dolo gareng kaca. Nolo gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet habis. Yo, aja kuwi aku tak meneng ngono kene. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet yo. Wah, ketemu Ndoro Werku dolo tak kandake didiak sirahmu. Ora wedi yo. Lho. Arung Ndoro Werku dolo ora wedi. Aji Noron Toko. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Oh iya. Ibu ayu are tak untir. Sapa-sapa are diuntir. Ibu ayu ki sinden kok ora salah luput are diuntir. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono apa? Gadut kaca nek suwe ra omong angine metu dhewe. Ya. Slendro kok belok, Neng? Oh, slendro wae sing kepenak. Ya. Dicaosi, dicaosi. Dawuh, Pak. Hah? Wonten dawuh. Wih, sing semaur garing wae. Nyuwun kutut manggung, Mbak Ayu. Nggih. Okay. Sing nyuwun sinten? Pak. Sapa bapake Pak Sofyan ki sapa? Pak sapa jenenge? Pak Darsono. Wah, mawur. Sinten. Ya mbah aku ya meng ngawur kok. Mau ngendikane Pak Sudar, Pak Sudar. Pak Sudar iki bapakne geter. Mbok ora mbingung tok terus tak tutuk. Sing jelas mawon. Sing jelas pemenjane bapak. Wis gak muni yo bingung sirah kula. Mboten, mboten ten keterangane napa pripun? Hah? Mboten ten keterangane. Ana keterangane ora, Truk? Wong li ngendika ki lesan mau pas maem mau ning nggon transit kok. Dadi ora ana keterangane apa-apa, ora ana. Resep, resep, resep nggo napuk raimu iki wae. Mau tembang kok ora nggo resep ora. Jagat iki baru, jagat cakarmu diusak karemu. Lho. Ngapa to iki dadas-dadas? Pelak napa slendro? Pelok apa slendro iki? Slendro, slendro, penak slendro. Okay. Wah. Oh, kok tak anem lho, Gong. Kok bareng lho. Bareng edan ana. Ayo ku sing tak karepake sing wah, ya emosi sing. Weh, Ndoro Garukaca iso nembang kutut manggung. Wong e lulu lulu jilu lulu lulu jilu. Tunyo lu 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 nek jiro pun nggih ya ana endi lho jare nembang are nembang kok yo wayahe
colot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, waduh. Halo. Waduh, lendange dikitir-kitirke. Wangi. Anjlok. Karo kaco mencolot mau saking tidak putih sok ngantarik so weh pinanggi kalian Superman wow. Kok ketingali dangguli rembukan kali Superman gimana superhero kok cawetan yang jobo. Ayo sandhane ngono kae kok ora. Parku. Oh, tutte. Udan goreng iki sajake grimis kowe tak goleki kerane ora ketemu waduh ya wa unter kowe aja-aja Kringan Kringan Balong bakal Jepung gue yang gandrung pergi wah orang ngunung Balong kira kaya ini kaya iso mabur-mabur mencolot-mencolot ora sekarang dine krimis lali ya pemenang gue tak entasi gatut kocok kok entasi pemenang laku memenang mega malang wooo ya sok neng mega mujur bareng aja berno-berno ya wis ah
kok wis sandangane nggo karnaval. Oh iya. Lah ku nyelem setengah jam. Sopo gong sing nganggo gong? Sir, Le, Basir, Sah Bagus. Ku anake. Ora mbebeda bapak lah. Kaget aku. Anakku nakal tenan iki. Nganggo sandang aku. Iya, sing cilik. Ku Mas Bagong. Gae Gong. Aku wis ra kegut. Aku iki wis nemeng di loke sinden. Mangga mangga Mas Bagong. Asing lagi sing muni, "Kenapa?" ngono. Ora kegut aku. Maksudnya mangga mangga midanget ingkang aku digeguyu sapa-sapa kok nggae guyu anakku kok angel ra jamak-jamak ya. Anakku nonton bapaknya gedabikan nyeming. Muga-muga sok luweh lucu saka aku. Ha iya. Meneng wae iki engko nek wis nganggit wah luweh atos. Dadi dalang sing luweh lucu membenggangkan tur kudu luweh atos saka wiyaga. Pramitra halah halah jangan sugeng langgahipun para tamu. Ngene iki lek ngrungokke karo nyopir jarak jauh nyetel tip nang mobil. Nenone, wah rasane jan. Sopire le sopirane alus, tur cangkeme mecucu. Heeh. So marai ngantuk nang mripat. Tangannya dipijeti, wah jangler kaya dasarnya mobilnya bannya gede kuwi sing dijenengi mobil layar lebar. Aja tak rasake to. Karang wong iki sing nek kepengin ngerti nek omong waton nyelekop ning. Heeh. Ani aku nek karo mobil iki fobia. Oh.
apa biaya apa buah wah ngapur ora cah ora iso ngarani pobia radom sare kutut manggung ayo karo nyeruput kopi panas wah temonjo yoreng karo dahar emping tur dasarin duwi loro asam urat ayo wah langsung melung-melung ae ayo nah aku yo udal-udal ngene iki ngunjuke wedang woh sik sabar truk lagi disaponi lho pambleng mencelat ora. Wedang kuwi wedang sing abang ngimit in Imogiri lho, Gum. Wah, tak kira nek ngenteni ling lumpuke uwuh. Ora seruput terus karo nyamikane apa jeneng iki bergedel. Waduh. Dasare campur ndok ya, Tru? Heeh. Ndok kebo. Wangan seruput wedang uwuh. Kutut manggung nah gue bedangnya apa gong? Wah ini ada anggur tembiling mencelat udah bedang jeruk kayak jahe campuri serai wah rajangi lombok gue bedang apa? Gue ya bedang apa? Made in ku iya kayak merica rong sendok seruput seruput nyamiane sambel tomat weh yes ralunga telung dina apa? Mangsur mencah edan mangga pakan kan pak kan pak pakan kan pakan kan pakan kan pakan pakan kan pakan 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 rasa
rasane kaya poping. Poping dengkulmu. Nana. Nana. Kari pirang ramban serampung ya leng layak. Neno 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 neno. Mangga. Adi suara. Adi put suara. Jambu apa jeruk aku melu apa itu gendula gendule apa sito apa ora rek rek kontare mabur. Waduh apik ten. Ayo gong iki mau jenenge apa? Hah? Jenenge apa? Kutut Manggung. Aku padake wong goblok ya. Aku sing nembang Kutut Manggung saiki ganti Petro. Arembang apa? Urut wae siji-siji. Engko terus bar Petruk Bagong. Bar Bagong aku meneh. Terus Petruk meneh, terus Bagong meneh, aku meneh. Lah Lampung goro-goro jam piro? Mbok nganggo aturan. Ayo ya Truk, ayo. Aku tak nembang reng, monggo Mas Petruk ajeng nyekar menapa? Tak nyuwun Mbak sapa jenenge? Mbak Ganes, Mbak Ganes coba. Kowe arep kepareng nyekar apa, Truk? Lah kae mono sing nyuwun rujak jeruk. Pak Seno. Piye? Jebulane kula buka Instagram to, Pak? Heeh. Anu, enten sing anu Pak kirim pesan. Pesan apa? Mbak, ada transferan antara 500 sampai 1 juta. Heeh. Mm-hmm. Ning Pak Seno kula mboten gadah rekening. Kon nganu ngelebokke rekeningku. Niki wae kula kan nganu ngrasakake eling-eling Banyumas. Lah niki bareng napa kula tagih jebulane wonge pun bobok. Kula niku dereng kenal tapi nganu maniak banget kali Pak Seno. Anu paranono wae grujuken wong. Wong dikai kok wis turu. Ngene nganu Pak. Kuwi urung kirim ya. Lah niki nganu Pak, mbokan kan ngenjing ngenten siaran ulang. Heeh. Mm-hmm. Diulang-ulang kek kelingan lagi janji to Pak. Kok ngenjing le transfer teng ngene. Sapa? Lah kula mboten gadah rekening, Pak. Mulane kowe iki nang ndi-ndi iki rekening mulai strik digowo.
Dadi sak mongso-mongso. Si. Rekening listrik ora iso nggo kirim duit. Rekening bank. Hah? Rekening bank. Nek rekening om iso ora? Ora iso. Bank ki maksude nggo nyimpen duit bank BRI, bank Mandiri ngono kae. Waduh, ayo kowe sesuk mulai yoso rekening, Nas. Nggih, Pak. Dadi cetok. Nggih, Pak. Aro dijogeti ngono men rada kepenak awake ndak? Engkang pundi, Pak? Rujak jeruk. Ki pamonoan saka kene rujak jeruk sing mau ora iso transfer to. Ora sih. Ning enjing tur ajeng ditransfer, Pak. Aja gampang percaya karo wong. Oh. Kedung jeruk iso dijajaki. Artinya menungso sapa sing ngerti? Siap, Pak. Ah, ngono. Nek urung masuk duitnya aja gampang percaya. Nggih, Pak. Sesuk meneh ya sore rekening. Ya, tadi langsung mlebu ning gonamu malah ora apa-apa. Nek dadak mlebu ning gonaku kewan le mindah. Pak, Bu. Ajeng rujak jeruk napa eling-eling Banyumasan? Loh, cetok terus. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Kendiang ora. Bagong senengane rujak jeruk kok mengro tok ora. Pripun, Mas? Rujak jeruk. Nggih. Ah, kowe do kenal karo kowe Mbak Ganes, rujak jeruk Mbak Ganes. Heeh. Mangga. Lah kenal wong kula namung wetan kandang babi lur iku kok, Pak. Wo, kowe iki mung ngelu wetan kandang babi ngono ta? Nggih, ning kulawu saking Gunung Kidul, Pak. Oh, ya ora apa-apa. Lah kowe iki manggone nang ndi asine? Sleman. Lah kok tenanan tekan Gunung Kidul ngopo? Nggih, kalih Gunung Kidul. Oh, loro ta ngono. Bojomu Gunung Kidul. Nggih, Pak. Oh, ya wis ora apa-apa. Wis kaya medun tau dijogeti karo rujak jeruk. Ya. Piyaine cendhek. Ki ambak, Pak. Eh? Ki ambak. Ayo dhewe kok. Lah niki nggih napa? Ora usah. Ana aja celuk-celuk. Ayo to, Dik. Aja, kesuwan iki aja tok jak. Engko suwe-suwe iki ban seneng karo kowe lho. Pengkhianat to. Dunake pengkhianat. Nggih, Pak Seno, minangkane pamundutan. Heeh. Rujak jeruk dibawani. Ya. Rajang iris lelo lelo kamu lara rajang suarane kaya boneka ta, Tru? Cilik banget ya. Lah apa-apa ning HP iki? Gumantung kok, Pak. Hah? Lah mung njaluk tok. Wo, iya. Nek nganggo saweran mesti gede ya. Biasa. Kan kendatan saja. Apa meneh? Are njoget aku. Ya. Ora suwe bapakne tole terus mati. Wis teko. Teko ning lara terus mati. Ngajak kan. Campi. Apa? Campi, Pak. Terus rujak iki nacar jeruk neng layah lambeh lambeh iki sindane wis dadi uang urung aku lha pripun Pak apa suara ding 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 Pak Seno piye bawa sesuatu Pak hah bawa sesuatu apa tali oh selendang ayo cah
pinter joget to. Mboten capek kok, biasanya jenengan ngoten niku. Ora, ngono taloke ndak lara ati. Pedro, wonten dawuh lho. Mundur ngendika. Gareng mundur. Raden Gatul kok arep joget otot kawat balung besi. Ya, wong arep joget kok ndak otot kawat balung besi. Oleh medeni ora. Kelajawa lamba rasi. Wo tak dae iki kok. Gatut kocok kok ngeces. Waduh. Mas diciprake ora. Nora suwe bapak neto lewis teko
kesel ya. Ayo, nera mandek ya lempoh tenang. Terus tiba ke apa? Pocong. Ya. Kunjungi Mbak Ganes. Ya. Neti. Oh ya. Men adil lan wicaksono. Ayo. Nana nana. Ya. Ngelmu iku Bless my name. Disawer karo Ibu Kasilah. Heeh. Direktur perusahaan. Perusahaan apa? Ayam penjualan ayam Jawa. Ayam Jawa kuwi ayame blangkonan kok ora. Kok ndasmu modar ora. Heeh. Ki lho Gong, pusing marahi kowe nganti ana kancamu diusir saka jero omah. Karo sapa? Karo mbokne. Ling guyu keseron. Siapa ya? Ampun. Lengruk lin dulu streaming koneng jobo umah. Merga aku macak gatut kacang lu. Wes. Ucak mecek wae. Cepet ane dandan terus aku. Ayo. Ya. Saiki sing bungkasan gue le. Kong. Men roto. Aku nae orang sing hot. Woyah. Sing iso gawe awak ki sumuk. Ayo. Ora nek ming wengi wae ya ora apa-apa perkutute tutuk endase. Amun kutute kok mangkel aku. Iya. Nek ora kok mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora di. Antil. Ora diteliki, Mas ya Mas ya Ben. Kaku mbok ben. Anjen bagunge cangkem elek tenan. Ha, ngatur ge apa? Kembang kapas, kembang rawe, heeh. Nah, kembang rawe iki sing istimewa iki iso berbagai tarian masuk iki mung ngerti aku sing tok angka. Ah iya jelas no. Ha, sapa? Agi, Agnes wae. Agnes. Heeh. Ya iki ayo Nes. Jumeneng no. Ya. Go esu-esuang. Nah iya. Heeh. Go tayungan. Iya. Oh, kowe apa gleleh. Kamera wis nganggo topi kok menungso ora entuk nganggo topi. Ndak blereng kok ya. Heeh.
Ya. Dibawa ni sik. Ya. Ganti meneh kae mesti arep ganti meneh kae. Dara Garkaca kok joget kembang rawe iki cara ngendi? Dara Garkaca iki ra joget kembang rawe. Oke, siap. Aku gini aja ya. Ya. Nanti ndak tidak prayoga. Ya. Nah, aku ngene kok dong matke kenapa sih? Ayah. Ya. Neno neno. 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 Awak iki tembang apa ae, Tru? Ambo aku ora. Ben di manut Agnes wae bawane apa? Ngene mawon nggih, Pak. Napa? Semarangan. Hah? Semarangan. Kene ra ono, kon mau datangkan semua. Gula. Oh, dandang gula. Ya. Dandang gula Semarangan. Nggih. Amane arep nembang dandang gula datang tekan Semarang. Iya. Lek ngebis lek rekoso. Aya. Iya. Wis mau ora metu ayane kok bareng ate sing ngadeg kok aya. Nggih, Pak. Lah nun apa to tekno? Mbok ora ngerti cah kowe. Hobi kok blong. Yogyakarta Niro Wake, lamun bisa, lamun bisa, samian nulato. Ayo. Ngopo to jane iki ngopo kowe? Aku iki ngopo e, Gong? Tempiling. Ha iya. Tu ing ngune cari Sosro ing maespati aran patih penganut ilmu hitam sapa wanda kancane jim setan priprayangan kandane ngayal perasa aku wis ra penak ombake gedhe ra ana iwak aku wis dibisiki karo jeng nyoro kidul lelebuan ya sik ngethuk jilehke bantal apa piye
Sopo sing ngesuk kae? Kok ngene iki lho? Ame ngarep mereme kok mesem. Mbayon. Ayo. Padahal aku ki arep ngedhep kelir iki mripatku tekan ndi-ndi yo. Lelepua nipo kerasa dek tak lirik langsung gregah. Iya. Karang saiki HP iki iso nggo alasan e. Heeh. Kayane nyekel HP karo ni. Bareng kancane nabo kok ora mentas-mentas. Bol turu. Ayo. Ya karang nyambut gawe bengi iki ya ngantuk. Nek men jeneng ngantuke padha. Aku ki ya ngantuk. Iya. Ning kudu sing sportif wae. Ayo. Kang kinelong triprakara guna kaya purun ki Kakang Adi guna kaya purune kang denan temi denan tepi salah kabeh cakepane babung nuhoni trah wah lagi iki lho dandang blo Semarangan dinggo bawa kembang rawe ning ora dadi boyo pun apa to sing penting dadi ayo yo kaya ngapa diunekke mas kendange direngke iya wonge rasah miring lho Gong aku mulane kisah mrene iki ngendang jaipong nek aja ora tau iso lah mergane aku melu ngene yo rada sempat maju rada